Kok kok wong ora jelas. Kami ndek gulanan. Mbok yo diajeni. Kuwi apa neh? Monggo ra dimajeng riki ndoro. Riki penyan ngajeng riki. Ha Radin, Radin nyelak riki monggo. Kabeh niku kersanipun guyub lan rukun. Guyub rukun niku lak perlu penanaman kebersamaan to. Nggih. Nuwun sewu. Menika ngersakaken angka pinten? Dados gulanipun kula. Kula niki ming parlampita dadi penyiar kula pun ngantos nindakke barang sing ala ngeten niki. Niku wau napa to? Niki lak dadu to. Oh, larangan ora. Larangan 303 KUHP. Nggih, hebat. Pancen donya niku entene namung loro. Nggih, pripun? Ana awan ana bengi. Nek uang ya ana sing waras, ana sing edan. Ini wae mboten pati waras. Ning edan menika nggih tumotol. Nggih nek kula mboten kedunungan wong edan iki malah kokean lek kula mbayari para jaga niki. Oh, ngaten. Oh. Dados kembar mayang ingkang panjenengan pikajengaken kala wau menika wujudipun. Wujudipun kembar mayang menika inggih. Kagem menapa? Menika badhe kasuwun ngampil kangge renggan dhaupipun temanten benjang ben menika. Oh ngaten. Nggih. Menika pinten redananipun kangge mboyong kembar mayang menika? Nggih, kinten-kinten sak milyat lah. Lho, reginipun ngaten menika? Nggih. Kok larang to, Ki? Lah jenengan wau sangu napa? Ora digawani apa-apa. Kese ngeten lho, Pak. Nggih. Kula regani larang niku ben mboten dikerto aji ngangge jenenging dhuwit. Nggih. Niki mboten kenek ditebus ngangge dhuwit. Nanging panebusing kembar mayang niku kanthi laku trilaku utama. Trilaku utama. Tri telu laku utama niku laku sing apik. Siji. Kudu tansah eling marang ngersane Gusti kang akarya jagat. Ing kenggelar jagat sak isine. Nggih. Dene tungkap angka loro. Kudu bekti marang wong tuwa, mara tuwa, miwah sedulur tuwa. Dene kaping telune kudu tansah bekti kelawan negara, putah bumi laire ana ing papan kene. Dadi niki lakune utawa pitukone. Sejene niku enten pitukon malih. Napa? Menawi sampean iso nuduhke ngarepke negeske wujuding kayu klepu Dewa Ndaru niku mengke saged panjenengan boyong kedah saged negesaken napa werdinipun menika. Nggih. Weling. Kula mboten temu. Nggih. Kula mboten ngerti. Ngaten. Kula kleresan menika nampi rerepen ingkang mbok bilih kirang langkung saged kenging kangge negesi menapa ingkang dados werdinipun kembar mayang. Nggih, monggo, monggo. Menapa tegese? Nyuwun pangapunten. Nggih. Ana kayu kapurwa sawiji wit bawana abang kiblat papat hakodong megaru membing abrapeta kekuwung kembang lintang talaga langit sarihan daru kilat wah sur loyan tengtu kasiram pun kelawan udan apa putu akoso
bengkah pratiwi koyote payu podro. Waduh, waduh. Jan sampean iso mbatang jawab tegesing kayu klepu Dewa Ndaru. Kaya sing ninggali niku persis kaya sing ten buku niki. Mboten gesek. Bundul bundul pacul. Lah kok malah ngaten iku to? Niki nek pun diboyong tegese mriki niki dadi gundul kabeh. Oh ngaten. Nggih pun kisana. Ingkang menang sarta saged mboyongi wujuding kembar mayang mewah kayu klepu Dewa Ndaru nggih namung panjenengan kados dene benjing sak sampunipun rampunging damel paripurna nggih paripurnaning damel temantenan to menika ngaten nggih sampun ngantos dipun wangsulaken wonten ing mriki mboten lajeng wangsulaken mawon aja panjenengan bucal kemawon wonten ing prapatan wonten dalang kula salah nek teng prapatan niku malah gawe reget berarti Adipura ora kenek nggih to lajeng gantos iku digantos dibuang ten sambung tuwuh dhuwure sambung tuwuh nika dieling-eling kemanten nika rek enten sambung tuwuh yen wis bar niku dibuang ten sambung tuwuh nggih pun cukup ngoten mawon ngaten niki jenengan asto nderekaken sing tindak ngaten nggih parengaken Kyai Wasetyo Hati matur dhumi panduwun nggih nggih kepareng kula boyong wujud kembar mayang nggih ayo kembar coba diboyong.